Sakataing para nabi dadya sarira tunggal cici sawiji mulane dadi pan apencar tatyo isining jagat kasembatan dening adate kang maca kang ngrungu kang anurat tuweni impeni rahayu ingkang badan kinarya sesembur sira wacana ing toya kinarya tus Roro tuwa gelis rabi wong edan dadi waras penyanyipun kiai Sarejati kula suwun nenggo sekecap nggih niki dipun mantri malih yang pungkasan. Paripurna wedaring semedi Projawata resim yang jejanggan samyong arupyuk lampai kembar mayang tumurun kinah rabek prawidodari muruh swarani roneng harga binarung swarane lokononto angang anyut ngerangin mungkuing kapti raharjo lampah Iro Yai Sarojati sak rombongan ing kurmatan mekaten lan semanten anggen kula mantep sakti penyanyipun Kyai Sarojati kula suwun menika pun boyong sekar sekembaran kala sumanggaken nyanyipun Kyai Sarojati nuwun inggih Kyai kula ngaturaken ngaturaken sembah nuwun Sekar Mancawarna badhe kula boyong kula aturaken dhateng rayi kula Suyono sekalian ya Kyai. Boyong Pak boyong. Thank you.
Sagunging para tamu, para lenggah kagunging Mbah Putri, paripurna kanthi lulus raharjo, upacara panebusing Sekar Mancawarna yang sampun katindakaken dening keluarga ageng paguyuban Mayangarum, sarta pamboyonging Sekar Mancawarna dateng sasana Pajang Arum, jumbuh kalian pamotahipun putra temanten Sarimbit Genyom Binjing Badi aninda akan toto coro panggi katur dumateng kadang-kadang paguyuban karawitan rasa tresno keparengo ngatur akan lagun goyang Semarang dangdut katur dumateng poro parogo keluarga ageng paguyuban Mayang Arum sumangga. Thank you.
Sagunging para tamu, para lenggah kakung putri, ing madyaning sasana suka pawiwahan ngunduh mantu malam midodareni kalenggahan ratri menika, babaring adicara malam midodareni sampun kawula aturaken bebasan boten wonten ingkang karempit. Kula minangka panata cara hambuk bilih anggen kula ngaturaken menggah urut reroncening tata adicara wiwit purwa madya wusana tartamtu kewala kathah kekilafan kathah kalepatan mugi diagung pangaksama sugeng lelenggahan ngantos dumugi paripurnaning gati sinambi amirsani kridaning kadang-kadang paguyuban karawitan jangkep rasa tresna ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapa Suyut saking laladan tapen ngrandu genyer grobokan pitungkasing atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal sawetahipun kula aturaken dumateng para kadang wiro pradonga sumangga nuwun. Kitung minangka pambuka amurwani pasugatan dalu niki rasa tresna kang satu mijil ngeyer grobokan kang kaesti ngleluri budaya luhung tumanduk tamu sadaya dadya panglipuring ati Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah amma ba. Marsudi ing reh budaya karana luhuring budaya dadya ukuraning jiwa Jawi. Para sesepuh pinisepuh ing dad binektenan, para tamu sinedhan kakung miwah putri kakung winantu pakurmatan. Minangka purwakane ngatur sumangga panjenengan sedasa kula sami-sami sesarengan ngluhuraken asma dalem Gusti ingkang Maha Kuwas ingkang sampun paring pinten-pinten kanugrahan dumateng panjenengan sedaya saha kula satemah ing kalenggahan telu punika panjenengan sedaya saha kula tasih dipun keparengaken makempal manunggal wonten ing pepanggihan telu punika para tamu sinedhan ing kalenggahan telu punika yang sepuh kula Bapa Suyono Guntoro Miharjo ingkang lenggah wonten ing dukuh Banjar Melati RT setunggal RW setunggal Kelurahan Parangjoro Kecamatan Grogol Sukoharjo ingkang lenggahan telu punika sampun kepareng wontenaken tata cara lan upacara malam midodareni. Anggenipun kepareng badhe ngawontenaken tata cara ngunduh mantu putra kakungipun kesilih Bagus Jeffrey Rumansyah ingkang sampun kalampahan dawuh lawan Roro Ayu Mai Susanti. Putra putrinipun Bapa Sugeng Winarno ingkang mijil saking Ngrantang Kemasan Polokarto Sukoharjo. Para tamu ingkang lenggahan telu punika kadang rasa tresna sampun kepareng sowan rinengga kalih swarawati ingkang wonten nginggil lan ugi tiga ingkang wonten ngandhap. Ingkang wonten nginggil kula tepangaken wonten Dik Wiwin lan ugi Dik Ari. Selajengipun ingkang wonten ngandhap wonten Mbak Uni, Mbak Iin lan ugi Mbak Yuli. Sampun kepareng sowan kepareng badhe asung panglipur dumateng ngarsa panjenengan sedaya lumantar lelagon-lelagon lan ugi gegendingan ingkang kepareng badhe katur mangke. Wilujeng dalu wilujeng lelenggahan saha wilujeng miyarsakaken. Aduh unik garwaning sowan
panjatan manis regep-regep nyambut cek-cek cekatan pas ning pondokan mau piye aku teko langsung diparingi panganan maem wedang iya sangka sregepe rung tak pangani kukut meneh ayo aku sing, ya santai aku yan sing bagus ya ngono kuwi lha aku ndak selak mbok adahi kok mas aku mudeng MC ayo ngerti nek gane ada ayo ngerti mudeng wong wis kanca kabeh kok ya ora ada ya iki kok ya adol men tok lendangane tok grobokan ngono kuwi Kati ngaren yayi tupo sane iki. Balek bar diparani kok kono ta pitik klabane. Kowe iki maling nek ning omah wae. Iki ning Pak Abuh paranmu kok nyolong pitik iki lho. Iki kok sik masone kok ngendi Mas? Songko Jenawi lho iki. Wah, elok men to. Perjalanane rong jam setengah. Ayo. Jenawi tekan kene lancar to Mas? Oh kaya wong merantau jare. Oh merantau. Tanggapane kaya merantau. Perjalanan rong jam setengah. Ora apa-apa wong ya. Kaya campur apa campur sari rawitane iki ya saka waduh banget grobokan grobokan pancen panjenengan Bapak Suyono ki disembadani Mbak Uni iya ditanggapi rawitan sing sangka adoh son ya sangka adoh iya iki midodarenan rawitan sesuk awan sih rawitan meneh iya tur neh ki ya sinden-sindene ki ya saka beberapa daerah kabeh lho Mas sing dhuwur ka kok Purwodadi sing kene ka Wonogiri Sukarjo Klaten Engsun Wong di Solo Solo tenan lho Mas Oh Solo to bagian ngendi Silir Walah sak niki pindah ten anu Pak Gilingan Ayo Gilingan sak ya dirombak Mas Ya sesuk Ulah ta Pak De iki kok mudeng-mudengen RRI kula mboten RRI nggih saestu ten RRI Pak De Tapi ten ngajeng lho ya, ampun ten wingking nek wingking bagiane ngene bayi niki. Aku nyetik soboku kono kok. Ayo kita iki melu memuji kanggo penganten Mas calon Mas Jeffrey kal wis manten no. Iki wis ijab lho. Mpun to, Pak? Wis. Walah. Mas Jeffrey karo Mbak Mei, muga-muga anggone jodohan iso nemokke urip sing ayem tentrem, murah rezeki, panjang umur, selamat wiwit donya ngantos. Amin. Ndang pinaringan momongan. Ngaturke panglipur. Heeh. Biyen aku rawes. Cangkemmu ki aja banter-banter. Lah mosok bawa alon-alon ya ora nek wong krungu. Speaker kuwi indekno sidik.
Iki songko sing apik iki son. Sing apik iki sone ya. Ayo. Wes tak ungkrete sik dilit. Kula tak bales. Ayo, biasanya nek nggo nyilekke volume kan nang kene iki to. Nek lanang kene. Wetok ndi? Kirangang. Delok. Marang diko do wa manes kengko juragane campur sari apa kae Pak DPC ke apa oh Bintang Timur iki ya eneng nang kene kepareng rawuh bawa apa-apa ngono. Sesuk ya isih ana krawitan yo Pak DPC sesuk tindak rene. Ayo. Nyuwun pangapunten Pak Suyono benjang kula mboten saged sowan. Lah ngopo? Kok gak dikon kok. Wah, ya mara dhewe. Eling ajroning bebrayan. Kebak panggo dosa ya ti sutenge kok ndi to sutenge oh albino iki ya kok sragen oh ngene albino to kok yo adoh kabeh to pancen adoh kabeh iki pancen iki kabeh iki disembadake karo Pak Ditomo ning menungsane iki ketoke friend. Ayo ra apa-apa sing penting iki wis komplit kabeh no lo Mas. Rupeto kang rimpeti duh ni mas mo dicelarat-celarat ngono ku terus nembunge piye Mas? Hah? Oh, dalan sem dalan tuma. Mosok tumane gedene sak mono pinjal. Mbok aja salin slaga. Lan maneh citra janji jebul teko kowe gandeng priyo liya sesuai karo bawane. Basa Jawa kok sesuai. Lah kan jumbuh. Aku kan ya ora turunan kok kene Mas, turunan wong. Ning Masmu iki lak guru basa Jawa. Bienekku wis pandha jroning bebrayan kebak ing panggodha. Kebak ing panggodha. Mama
kudune wurung gandeng munine lung ulung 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 icah dadi ya diganti buyung. Aku mudeng kok Mas. Ni. Hai. Aku mudeng kok nek mamane ning dalan jenengan papasan karo peri ngono terus munine piye Mas? Ya iso to ya. Piye? Weh nek medhi wedok. Ya ora. Lantip kok padha. Ya ora. Wong peri kok iso mau medhi wedok kuwi lho. Lah ya peri. Peri iki jare mau medhi wedok ngono. Ya wong kemalaman. Kok kemalaman to? Kok kaya ning RRI wae kemalaman. Mudengan iki lho. Oh, mudengan. Pengalaman. Tak kok kemalaman. Iya. Oh, dipasah sik Pak De. Oh, kon masak sik di. Ayo, kon nyokot. Oh, kon nyokot sinden. Mari. Yo, coba sinden mari. Patute sing nyokot ari. Santai weri ya. Ayo iki gawan-gawan kono. Tak suwun. Monggo diajeng. Engsun to. Iya. Iya. Tak suwun marang. Cepaknya wedang kopi karo gedang goreng. Ngrekoke langgam karo dipijeti bojone. Oh, penake. Mantep mindringe teko. Wesek. Lah terus? Wes. Wes. Delik to ya? Kok delik? Lah ora iso nyaur. Alah, lah wong kowe iki ya kok kaya ngono kuwi ya
nek duwe mendring ya kudu dang dilunasi. Aku tangki hobi kok. Iki nek panundutan iki diwacake. Iki panundutan. Saka sing digawe. Saka sing kagungan kersa. Nyuwun lagu sambung tresno, lencir kuning, jroning kalbu, kenyo solo, wong ayu, gubuk asmara, kembang tresno. Sing keri dhewe aja kleru lho. Biasane ngene iki Mas Uyut iki nek tulisane iki mesti kleru kok. Kuwi apa to nduk wacan nduk? Turus ijo. Aja kleru. Tu, heeh. Turus ijo. Turus lho, aja kleru. Iki sa, iki lagune iki jiro lupat monem pitu sak kaset iki sak kaset berarti sak kaset ki saiki 20.000 lho Mas. Iki bareng pirang kaset kuwi. Ah, iki diaturke siji mboko siji. Heeh, iki ya suwe ra ketemu karo rasa tresna wis. Rasa tresna. Rong abad ketoke lagi. Ayo kek rong abad ki bose ki ya saiki mundak lemu ya ketoke badane kakehan kuwi. Gue tuh apa? Manusia. Oh, manusia? Oh, manusia wanita. Oh, aku melu. Nempel. Daftar Pak De. Anjenengan apa cek iat? Wanita loh Pak De. Apa ijek? Wani piro? Alah, paling-paling yo gorong kok dilit-dilit terus turu. Eh biasanya wong tua ki ngono kuwi kak gordilo sak sebobok kok. Penak mah tandangane karo wong tua timbang sing sing ngendang kuwi jek enom kuwi angel. Pripun Pak? Pripun Pak De? Pilih sing tuwek. Sak lintere to yo. Statenane gampang. Statenane gampang dilus turu nggih. Alah dicepek kok ning ampu kowe. Lah angel. Nek kula ndhe sing enom blas tak ndang tak gecek ngono. Ha nggih. Angge. Waduh terus pae bon marang sliramu. Dilebetke ati nggih mau nantung gumujengan. Eh wondene tenan nggih mengke SMS kalih Mas Sardi Pei kersan ditandangi nika nggih. Jeruk karo jeruk ora apa-apa. Nggih iki gandeng penyuwunan lagu akeh banget Mbak Uni lan uga sing kepareng sowan kanca-kanca kadang-kadang pamutri budaya uga akeh dilanjutke penyuwunan lelagon. Yuk diwalik sanga sik. Sang soyo taluararas apyor kang lintang kumedhap tisti sunyo tengah wengi lumrang gandaning pus pito om karang yaning putya Thank you.
lir suarane madu pranto. Lir suarane madu pranto manung sumsarining kembang om om witeng klopo turke sing engko pisan gubuk gubuk asmara sing digawe saka bambu manggon tengah sawah kanggo leren bengi bengi saikine jenenge gubuk asmara. Sajake pengalaman pribadi jenengan kok apal men apa wong nek guleren nek bengi ngono wong ya mulai tanggapan ado ning tengah dadah udan deres enake gubuk yang nyiup ning gubuk wong dadak lali wong ya mbek kowe lho. Ala apa iya to Mas aja ngomong mandaan diaturke gubuk asmarane jeng diaturke gubuk asmara yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan paro abang tondo isi perawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak kuandung tresno tanpa bantal tanpa kloso dan aku
ganti mas. Ganti. Oleh ya. Ganti bendera. Biasanya apa tuh mas? Biasanya kan. Mbak Kakung, saja aja nengen tuh sih. Tuh sih karem susu tuh mbak. Oleh. Neng anu jeng susu kini moto ke ape? Ke ape iya mas. Ke ape? Marai loro. Kok orang mari loro? Sing ape neng jodoh, gak neng moto. Heeh iya. Motong kula emakku mung ngene. Nggih, monggo. Catetan sajroning ati. Catetan luntun saya merak ati. Aku kowe dadi darwo mergo leren neng kubuk asmoro jenengamu lungguh sih. Oh iya, senti kau dawu. Jeng Yuli genti. Ya, jeng Yuli. Yuli genti. Iki piye? Ana sing diatur iki porong. Tembang Tresno sik. Tembang Tresno. Tembang Tresno. Mbak awake dhewe iki mlaku. Sowan rono. Oh lah, oh iya iya. Kok dikira penyanyine biyen sine lempoh ning ngendi. Kok yo terus ekstrem men lempoh. Lah wong meneng kene ae lho.
gandeng para tamu sing lenggah ning kono akeh biat lenggah ning kono kabeh malan. Tembang Trisno monggo halaman 17. Oh, bukunya sing tuku ngamur aku. Oh,
Trisno sampun katoraken tasih sesarengan kerawitan rasa Trisno para tamu ing tasih kepareng lenggah lan ugi ing dalu kalenggahan kasekuyung audio sound system Kurnia ing mesti saking Jenawi Karanganyar lan ugi video syuting albino saking Sragen makaryo manunggal wonten dalemipun Bapa Suyono ing kalenggahan Wenjang badhe ngawontenaken tata cara ngunduh mantu lan ugi ngunduh penganten ingkang kepareng badhe kaadanan Binjang Enjang. Tasih sesarengan rasa tresno panyunan saking para keluarga tasih kata menika wonten sambung tresno. Nggih, diaturke di ari genti sangka dhuwur. Heeh. Sambung tresno. Niku sambung benang wae. Sambung macan ki kampung kok. Rasa tresno ari purwa dadi. Dadi lanang to Mas. Ali. Oh,
Trisno garapan kanca-kanca rasa tresna ingkang sampun katraken dening Di Ari ingkang ijil saking Ngrebogan. Mbok bilih Bapak Ibu ingkang sampun parang rawuh kepareng badhe nderek suka paring syukuran nderek tetembangan sesarengan rasa tresna dipun sumanggaaken. Kasuwun menawi mbok bilih ingkang ngersakaken lelakon saged paring dawuh kemawon. Mbok bilih Mas Pambiworo badhe tetembangan napa? Mboten. Nggih. Jih menika dawuh saking para pinisepuh Mas Miko kasuwun tindak wonten ngajeng nggih saking Slogoimo Mas Miko. Monggo Mas Miko ingkang putih pianipun Pak. Monggo monggo Mas Miko sogo imu wah sembrono lancang slogo imu mas slog lanjir nah. Sing leres niku sing leres niku slogo imu beda kuwi terus mudi mas Imiko nggih badhe ngaturaken menapa nggih kula tak nyuwun tembang kangen mas wah oh, tembang kangen ijek ora tembang kangene mas iki mas Miko nyuwun kulake pinten wau 10 akeh kelong siji. Arene Pak Kramat kon njaluk apa kae? Lembe-lembe wi ping 7. Mangga, tembang kangen rasa tresna. Asik. Bye.
Nggih. Niki gandeng niki wonten panyuwunan. Oh, ngaten. Roro Jonggrang. Roro Jonggrang, Roro Jonggrang nek ning Solo ki rada larang nggih, Pak. Beda kalih teng Slagok Imo niku. Aduh. Alah mengkedi sih ampun kesusu Pak dikelumpuk keng yo gone ki yo fakir miskin kabeh ra ketang entuk mang 10.000 ku yo gak popo kok iya no Pak sing tertib ngoten rombong walah malah penak ya Pak De ndang metu kek ndang bar kok putih hei enggak apa ingin ya gawiane kudu ngene iki Mas. Mergo para pendemen iki senenge ya cangkeme unik ngene iki. Oke. Pandemen. Anjir, wis wae yo, kadange sewa. Thank you.
tiang manut tampun pun. Saking Sloga Ima. Saking Sloga Ima. Tembang kangen karo Roro Jonggrang wis diaturke. Sloga Ima. Sloga Ima. Sloga Ima. Unik Sloga Ima. Sloga ya, Mas. Gorene. Ya, keng sampun nggih Pakde nggih, gantosan nggih sindene iki Ciprawan kabeh. Uga atur uning Mbak Uni. Heeh, iki Mas. Iki uga di live streaming. Iya. Live streaming sing radio ngendi? Masa aduh men? Live streaming sangka video albino. Iki sing mirsani uga ana sangka Malaysia, Taiwan. Tenane lho, Mas. Iki salam sangka Mas Tri sangka Kuala Lumpur, Malaysia. Engko ngersake lagu Nitip Kangen. Iki nek pamundutan Mas Tio. Pamundutan saka Pak DPC iki mau nyun lagune Pering Kuning. Oh, Pering Kuning. Ayo, sing pokoke nganggo kuning-kuning. Sing terakhir dhek nyau ya ngerti judul anyar, Mas. Apa? Untu Kuning. Terus saka Mas Joko Bas nyanyi lagune Manis. Manis. Ya diaturke. Pripun, Pak? Nggo pira-pira? Urung iki, Pakde. Lah nggih. Ah nggih. Oh sing nyawer-nyawer yen nggih jenengan nggih mboten. Ah jenengan sikno. Wong jenengan dawuh kok jenengan durung DPC. Mbah kok ngersake lagu menapa mengke kula duetke kalih. Lah oh Mas. Mas sinten? Mas Tumenggung Ndara Bayi Ngastina Patmo Suharjo Dang Pecah. Lan iki penyuwunan sing saka keluarga kudu diaturke kabeh Mbak Uni. Siji mbok siji bar ngaturke penyuwunan saka keluarga engko terus para pamutri budaya ya. Penting. Iki dilompat-lompati Mas bar ngisor dhuwur-dhuwur ngisor ngono nek ngisor terus ya ora penak. Dhuwur genten. Iki dhuwur sik. Heeh. Lagune Droning Kabu, Kenyo Solo, apa Wong Ayu? Haa, Dik Wiwin. Apa? Lencir Kuning, kayak Lencir Kuning sih. Kayak penyanyi, Lencir Kuning. Ya. Engko Turus Ijo ini saya ngaturke Mas Ardi Bayi. Santai aku. Turus Ijo lah, jenengan ke ya malah kleru. Turus, matani es nge, turus. Turus. Iya. Lencir Kuning, Rasa Tresno. Berangkat. Oh,
Sugon Lencir Kuning dening Dik Wiwin lan ugi kanca-kanca rasa tresna ing mijil saking ngrandung geyer ngrobokan lan ugi ngaturaken wilujeng dalu wilujeng rawuhipun kadang-kadang pamentri budaya lan ugi kadang-kadang cokek mania ingin sampun parang rawuh dalu punika wilujeng pepanggihan kalian kanca-kanca rasa tresna wilujeng suka pari suka lumantar lelagon-lelagon kang parang badhe katur wonten ngarsa pinyanyi sedaya sesarengan rasa tresna Mbak Iin nggih lagune manis sapa sing dijak duit jeng Mas PC Kang Mas PC kok gedhe iki piye lho kok karo gawane barang kok nun sewu Pak Demi kok engko manis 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 ayo iso ora apal ya diawur wis ora iso tak denda lho manis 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 ora dicakep nyandak dhewe nduk. Yo. Nek bene bar sowan kene ya Kang Mas. Heeh. Nah, jenengane ra gelem nusul kok ya. Wonten SMS ngebel sampean mau nyanyi. Oh,
Iki saya wingi saya bayang. Iki uga dimidhangetke sedulur-sedulur sing ana luar kota, luar Jawa, luar negeri jeng mergo di live streaming albino. Iki salam kanggo Mas Fajar Cijantung, ana sing sedulur ning Tangerang, ana Mas Eko Jakarta, midhangetke rasa tresna. Penyuwunan saking Mas Tasrim sing maringi dijeket mau. Apa Mas? Lagune Rondo Desa. Oh, Rondo Desa. Iki sing nyanyike diaturke di Juli. Di Juli. Ya. Oh, penjenengan ki, Mbak? Oh, piye, Mbak? Mas Tasrim. Piye, Mbak? Duwe-duwe. Kalih kula napa, Dek Yuli? Lah, kula wae kan pun terus Pak wong penyanyine akeh, sindene akeh ya gentenan nggih. Mundak kula bingoren. Lagune yen momrot. Momrot to? Yen bombrot. Oh, yen bombrot, tak kira yen momrot. Rondo Desa. Gombrong ke teman sana yang bersama.
ganti pasangane atur pasti yang ganti bojone ono desa ayu dewe enane tapi rondo telu anake matur suwun Matur nuwun Pak Tasrim, lagune Rondo Desa wis diaturke sesarengan Mbak Yuli lan ugi Rasa Tresna. Menika panyuwunan, assalamualaikum Mas MC nyuwun lagu saking kula Mas Anton. Nyuwun lagu Aja Lamis karo Setya Tuhu. Ya, salam manis Mas Anton. Matur sembah nuwun Mas Anton. Di Iin Aja Lamis karo Setya Tuhu. Nah, digarap Tayub. Mas Lili ndak ngantuk. Terima kasih.
Jen. Tur murah tanggapane. Murah, Mas. Murah. Iyalah. Pinten, Pak? Kalih ewu. Jen murah tenan. Sing penting seduluran. Nah, nggih. Nek duit karo sedulur pilih endi, Mas? Jenengan duit. Nek aku sedulur sing duwe duit lho, Mas. Oh, ngono. Nggih. Masukin nggih, Mas. Sakniki napa mengke? Mungkin tuh terkahing ini thank you.
Panase sesaringan rasa tesno dereng. Urung. Nggih panjungan kata sanget menika saking kanca-kanca adik-adik Karang Taruna ugi ngersakaken lagon wonten cewek gaul tembang kangen Tanjung Perak lan ugi gara-gara mangke dipun aturaken tunggal pokok tunggal lan ugi wonten pangatak diaturke pangatake dhisik monggo pangatak engko terus munggahe nyang tembang kangen gala-gala bojo kulungan pangatak monggo Mas Tomo Mbak Yuli siap ya pangatak Pak Ji, Pak Ji. Thank you.
saking keluarga Tanjung Perak. Tanjung Perak disuwun saka keluarga lan ugi kanca-kanca Karang Taruna. Engko Tanjung Perake dugahke nyang cewek gaul. Tanjung Perake memang diganti. Oh, cewek gaul ora? Munggah nyang tembang kangen. Ya, lan uga lagu iki kula kintunaken Mas Harno Bebek wonten Arab Saudi, Mas Malik wonten Malaysia lan ugi Mas Tri wonten Kuala Lumpur, Malaysia. Wilujeng midhangetaken giaran saking
Tanjung Perak. Sepinten Pak Ji? Titi tuwit. Jenang dodol keyal keyal mire mire tahu tempe nak rasane Thank you.
sosok. Bablas kene engko apa titip tresno? Oh iya. Yo dibablas kedi. Ayo Pak. Ya lanang cek kono sik. Ee tobil panenan kanggo satoran. Kim
Suyono menujungi kata-kata. Terima kasih.
ijo mas sapa marah turut ijo cari sini kontone si foto ijo mula pada nang tebanon nyata tunggal di jamin mabu neraka ini namung cekap di semanten konco-konco rasa pesta yang kepareng ngasur malipun kepada kesop penjenian sedoyo kalepatan juga pengabutan milu cinta lu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.